Duh wong ayu pepucaning ati. Yen saya masuk akhiran nggih. Kaya ngene wong nandang asmara. Apa ta waku dewe duh dewa Jawa takung welasana mring wak mambi besok kapan katakan cecer lan wong ayu umpama non nakudo tanpa prau sasat bisa ten colotri nyidam sari as moro. Setia Pradongo goyang bro, oke, monggo bapak-bapak, ingkang sampun diketuk sampur, oke, katuran jumenengan. sing kondang kadoro-doro iki ya Setya Pradongo. Nalikane
Argo Setia Utomo. Nalika
pinte sandal wis